Kesengsem pondo
半夜人话你，先唔买半天你路唔过，我系人我，你我只怕唔，苏波远都卡拉阿，我系唔过。Oh.
Thank you.
po kang ngaplah ono satengahe pamperangan nganti ngipuni kasunyatan yen ora ono wanita kang depan aneh kelamune paperangan iki bakal rampung ora bakal ono rampungan utawi mekaten kemarin aku lho niku nek wonten ing taman menika Yeah.
mayit kurup dikoyo lah. Nah iya, Din. Ngedusi mayit. Terus, tuku lemak. Enggak. Sí, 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 sí
pemerintah Kota Semarang. Luar biasa, luar biasa. Bisa ngumpulke dulur-dulur seniman seniwati wayang orang di sekolah lintas Sumatera, lintas Kalimantan dari Sulawesi. Sebab
kena barang isung apet. Nyatane ketika beliau dah kena panah sari yang sorot apa wiblas orang rasa kira-kira ini orang yang seti orang yang coba woy nah selu orang sakit rasanya Woo!
Sare Jogja, saya sih. Kalau nenek kata si Bu degan asli Jati Ngawas. Oh, aku tak.
setan kang dumati ono ing asmira. Sejatine pun neyang uga nrimakake. Ulungan kini berprasto marah.
Thank you.
Thank you.
manak kula. Iku wis bisa ngungak jati ning rasa mungku. Nanging ngeling, kelamun kabeh iki dumadi saka pakarti dhewe. Sira kang jalari perang iki. Oi.
ugi mangertosi. Ugi mangertosi. Nalika nampi pasukan mriku landhep kados damel dhateng para pepundhen Ngastina. Yang bisa pasukan mriku ngajak dhateng kukuripun para gegejuk anung-anungan galane jurit Ngastina. Awit menapa wonten unen-unen pecet ketitik Allah ketua sopo kang bibitio ing kono wahyune bakal sirna ilang kamangka pebela ingkang yang boten bener pebela ingkang tumindak dur angkoro pramila ya pasukarno nyuwun pamit nyuwun tampahing pangestu nerepati pasukarno badhe mancing ing lawang kono supados Pandhawa menika jaya ya Karno putuku tenan Oh.
serupa nang sami. Oh,
Thank you.
Peace.